Oke okay, selamat sore para pemirsa YouTube di mana saja berada bertemu kembali bersama Gusar atau Nanang Haryadi dalam acara wajangan-wajangan bumi Nusantara dan cerita-cerita beraneka ragam spiritual yang ada di bumi Nusantara. Sore ini saya akan melanjutkan pembacaan Pustoko Wedo Sasongko Cokro Manggilingan cerita Joko Lawung mendapatkan uh, wangsit untuk diajari pegawai Manik di membaca uh, aksara Jawa ya carakan Jawa uh, dia yaitu dari Hingsunita Sunita Aki Cahyo Karso Dumadi Titising Saliro Wandiyo Laksono Pantio daweng jagad nyekti ngawiji marmani gantio binuko, Dunukul ngakoso, Kue munu angambaraki kahanan ingsun, Opo dini sirodek jaman kolo semunu, Saat durungi wawujud kolo ngini, ngini iki, Munggu katerangani mengkini, Hingsun kue kadetka ho, Tegesi awujud wiwitan. Yokwi kang dan sebut yang bagas buruwo. Tegesi ana ing alam buruwo. Yo alam warono. Kono diarani sirno nanging neko. Ugo wo datan. Keno kino yang opo. ya itu ho hingsun tadi nita ake yen kacetak no no tekesi andweni anda ake nyapto ngana ake aju meneng ake, ake. dadi ake tadi kiang hono Purwo, Henggas buruwo. Hakas e. Eh, Jadi. Yang bagas buruwo. Wus anda waki. Gitu ya. Co. Yen kajetka Co. Tekesi. Sorok di pepadang. Ampar Kang tanpa wayangan. Yogui bawa Cahyaning yang bagas purwo pribadi ya. Ro yen kadeka ro Tekesi yo rasane yang rasani yang bagas purwo pribadi kang bus kadewaki utawi kati kati tah aki. Itu para pemirsa ya. Terus karso yen katcek ka k ateges karep ya karepe kesane yang bagus purwa dewi pribadi terus eh pribadi dadi hanacaraka tegese yang bagus purwa wis paring dawu marang cahya rasa nurun teges tumurun saka pribadi yang Bagas Purwo Dewi dini yang bagas Purwo kawikan ke darani Sangyang Huna tege sih suaro panganiko Hai ya Blak singa si sing, eh, panmpa lesan dene lesan iku keno teges piranti banjur sak terusi terus do Dumati. yen ka do tegesi wis dadi Mawujud. wujud gatro wisana nanging wujud utawa gatro kang isik samar tegesi ora bisa dipirsani ngagem. Pirantining Ponconrioo terus selanjutnyanya tisis titising yen ke dicetak toh tegese dititising sabdo tawu pangandikawu sarira yen kacekak so tegese sarining rasa yo rasane yang rasane yang bagas purwo purwo eh uh, kasepat wandya yen kacetak wah oh, tegese wahono kang minat utawi wolak-wali orang mung sepisan tadiwahono kang win win di kue sejadine yo diarani orang mung sepisan kue loh laksono yen kaceok lo teges itu mindak utama di ditinkake lumaris lumaku makarti yo mer, merga pakarti tumindak lan laku mau banjur bisa wewujud welah-welah bela ngilang dadi dotosawala so tegesi ana tetesing rasa kang bolak-balik pakartin ardini cetha yen kabek ku orang mung sepisan gawi dan ateges roh rambah rambah nganti konok konok diarani datan mung pedoti utawa langgeng tete tetap ajeg koyokdinini gentetering jejan jantung Nah itu jadi wangsinya bukan menis di ke Joko Lawung ini mengajari carakan Jawa. Pantio yen kacetak po tegesi papan wadah panggonan bolongan gorong, rong utawi sipat. Dawuhing yen kacetak dadi do tegesi parintahi pakoni, kongkonane utusane. Jagat yen kacetak kacekak tegasi jagat bumi bawono kolaswara tiambikto wawangkan ring kese diarani pangwoso yekti yenkacetok yo tegasi sayekti sejati temenan orahgoro sampurno Papa Pajangkep cangkep ora kurang Ngawiji kacetak nya Tegesi manunggal kumpul ora pisah Samat sinapa sinamatan liput liniputan dadi podo jayanya anduweni eh tegesi wadah kanggu padu dawu kawu karno mau wis manunggal kelawan bumi tegesi wadalan la ini ora pisah utawa sing andueni ning diparingi dawu ngawiji manunggal marmani yen kacetok mo mo tegesi mulani kenyataani akibate ketatiane gantio yen kacetak go tegesi ganti berubah oba sipati owa wojudanani kahanani. binuko yen kacetak kacekakbo tegesi kabuka menoh diweruhi kaweruhan katon mengarit karoso kasat ing rasa. Tukul, Ing, Yen kacetak to, tegese Tuwu, Semi, Medet, Berubah, Soko, Asali, Pineda, saka Papani, Nga ngoso, Yen kacetak ngo, Tegesi, Nga wiat, Awang-awang, dhuwur Ngan Dadi, moga Boto, Ngo, Dueni, Ateges, Mulani, Banjur, Awah wawujutan lan banjur tukul ing awang-awang tegesi onok nanging durung kasat motoyo pirantini sipon jondrio. Itu arah para pemirsa sebagai lanjutan pustokowedosa songko. Oh ya tak lanjut disekali. Seminingger luhuri tilaring eyang ngero. Yo empu galian. Anggononi paring tatelaran marang putra wayahi. kacopo bakal kono kanggo sesambungan pangandika tumrap siji lan sijine jebul kamu surasa nalika sira isih ana ing jalamu katenteman ya jaman kang wiwitan kawurwo iku mau sejatiné durung tutuk dalaran kacopo ana aksara Jawa ana sandhangane tegese oh beleger koyok saiki bisa nyandang uh, Nguasake. dadi tengah duduk pangan pan uh, penggi nanging rasane cahayanne dangu iku mau uga i Dene aksara aksara Odo murani aksoro jawo kwe. Kabe ono uh, sandangani. Ono telung pulu luru. Telung telu ateges asaliro. Rasaning popo. Rasaning biung. Lan titipe yang bagas purwo. Perating kait ini luru kwe tegesi wadah. lan isine. Ka nah. kang koyok mengkini iki sebarno marang kabeh para kawula. Karepen podo mengerti marang asali dewi-dewi kang ateges ora gampang ngumbar hartaning kamurkan koyok wis cukup seminggir. Pirang ingsun bab tilaran uh, uh, tilarani jengiro jeng empu kalian busger Kari Besuki. Ya, itu para pemirsa. Besok kita lanjutkan ya di halaman uh, 86 ya pembacaan Pustaka Wedo Sasongko Cokro Manggilingan bersama Gusar atau Nanang Hardi tetap ikuti uh, cerita Kerajaan Majapahit dan Raja Majapahit ini di dalam Pustaka Wedo Sasongko Cokro Manggilingan ini. Akhir kata semoga bermanfaat dan ikuti terus cerita kerajaan ini di dalam pertapaan dan gerilyanya atau berjuangnya Joko Lawung dalam mencari sejati ning urip akhirnya nanti dia punya putra yang namanya Hayam itu. Itu aja para pemirsa. Selamat sore, salam sejahtera, sugeng rahayu hum swasti swasti hum, santai santai hum. Usikum wa nafsi bitaqallah Wallahul ma'afiq ilham tarik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ikuti channel ini Youtube selanjutnya Di video-video yang akan datang